Sang Hyang Tenoles Kang Maha Kuwasa pratetes mangku satriya winasis Gusti kang paring pinasti ingkang hamangku nagari yen tumekat titik wanci winisuta sang nata bumi pertiwi saiyek saeko kapti manunggal kawula Gusti wus nyawiji dadi siji manjing ing sajroning ati saiyek saeko praya ngabekti jiwa lan raga manunggal sajroning karsa satu labu nagara Cinipta wis kinares kodrate Sang Hyang Tenoles Kang Maha Kuwasa pratetes mangku satriya winasis Gusti kang paring pinasti ingkang hamangku nagari yen tumekat titik wanci winisuta sang nata bumi pertiwi saiyek saeko kapti manunggal kawula Gusti wus nyawiji dadi siji manjing ing sajroning